Narendra Mataram tahun 1575 nganti tahun 1601. Tilarane apa? Siji. Nulata laku utama tumraping wong tanah Jawi. Pengendalian nafsu, cegah darlawan guling, amangun karye nak jasing sesomo. Dinyenengke wong akeh kuwi ajarane Panembahan Sinopati Narendra Gung ing bumi Mataram. Tahun 1601 ngantun 1613 Kang Asta pusraning adil ing Mataram asma Sinuwun Prabu Hadi Hanyokrowati.
dibajutke Kanjeng Sultan Agung. Nek Nyokroati genah ana unen-unen Narendrugung Binetoro Mbau Dendo Nyokroati ambek Adil Para Marta ber budi bawa Leksana memayu ayu ning Bawana. Iki disusun jaman Sinuwun Prabu Hadi Nyokroati. Sultan Agung mbajutake taun 1613 ngantun 1645. Panjenengane Sang Nata ngrumpaka kitab Serat Pangrajutan, Serat Sastra Gending karo Sesastra Gending Niti Praja. Niti Praja kuwi bab tata pemerintahan, cocok karo Fakultas Hukum sing ngudi supremasi konstitusi, supremasi hukum negara kuwi lancar-gancar yen wargane tertib hukum, tertib lalu lintas, tertib sekabeh ngaturan. Nah kuwi gancar-lancar dirumoko karo Kanjeng Sultan Agung lumantar kitab Niti Praja. Banjur Sinun Amangkurat Agung taun 1645 ngantur nganti taun 1677. Amangkurat loro atau Amangkurat Amral 1677 nganti 1703. Dibajutake Sinun Amangkurat Mas taun 1703 nganti 1708. Banjur ning Kartosuro Sinuwun Pakubono siji 1708 nganti 1719. Amangkurat Jawi 1719 nganti 1726. Pakubono loro 1716 nganti 1749. Lha iki urutane ngono. Sesuk digawe anu rincian pagelaran persinuwun. Ya wingi wis makutha Rama wis bareng-bareng digarap karo Argo, weneh Ronal, weneh Raka. Saiki ditambahi babat tanah Jawi le sinau maca engko tak karangke. Engko sing sabetane kowe karo Tata Bola, karo budalan. Saya esok tole engko ben tu moto. Gampang kok neng papan liyane, neng Sleman meneh. Neng Jeporo. Kuwi bab Kang Magepokan karo babat tanah Jawi. Zaman Pajang ki akeh para winasis, Ki Ageng Banyu Biru, Ki Ageng Butuh, Ki Ageng Karanglo, Ki Ageng Pringapus, Ki Ageng Selo, Ki Ageng Tarub, akeh nduk. Dadi yo ben tanah Jawa ki ngrembaka leluhure kudu dimulyakke. Mergo nek leluhure dimulyakke kok anu tiba ning sini ora ora kopen. Nah ora kopen ora kajen ijen. Kijenan kok jaman saiki jandane mergo saka kuwi. Dadi karo luhure ku lali, gitu. Lali gak tau nyadran, gak tau mulyake. Lah iki tiba ning anak putu lali ora kopen meneh. Kesenian yo ngene iki diundang rong gelem teko, disangone mah menyang lur. Disangoni, teko ndok ayang tak sangoni. Ora teko rek kebangeten to. Riyen mongko jaman riyen mboten. Nah, mbok pilih kanthi ngemut-ngemut, ngeling-eling para leluhur tanah Jawi, para nata kuwi mbok menawa isih ana mutiara-mutiara terpendam yang bisa kita ajarkan buat anak cucu. Ngoten. Biasanya aku gabus ya, Nduk. Kang Yanu, ben kepenak rasaku. Gabus mulai, Bu. Lancaran. Nene, nene, no, neno, neno. Mpun enten kepeane. Tolong. Kang kapiarsa swarani pon lerombaeng. Thank you.
gambuh ki bola bali ngumandang. Yo gini to, kok bola bali dilagok ke nduk. Petikan saka serat ulang reh. Ulangi ajaran reh ki tingkah laku. Ajaran tumraping tata krama sopan santun kuwi dimot ana serat ulang reh. Tutur bener puniku sayektine apantes tiniru najan metu saking wong sudra papegi lamun becik nggone muru iku pantes sira anggu. Tutur bener puniku sayektine apantes tiniru najan metu saking wong sudra papegi wong rendahan ora apa-apa ning piture becik pantes sira anggu. Ono pocapanipun adi guna adigang adigung pan adigang kidang adigung pan SD. Adi guna ulo iku telu pisan mati samyo. Hadi ono unen-unen. Ono kidang, ono ulo, ono gajah. Kidang ki mergo lumpate cepet rikat, sombong. Gajah yang ono mergo gedhi dhuwur. Ulo yang ngono mergo duwe upas, duwe kuwasa. Dak sawiyah karo padha-padha ora kena mlane. Engko telune mesti mati samya. Ngono yung gandeng karo carita babat pengging. Ana ta nduk? Sik kae. Kumrajak banyu bening tuing gunung unggul cakra pengging. Milingetan tumuju kali larangan Kartosuro Surakarta sak banjure milineng Bengawan Gedhi. Mane gumrojok banyu bening tuing gunung umbul cakra pengging. Cakra pengging kuwi janjane warisan nduk kuwi. Wah. Banyu kimplah-kimplah. Kimplah, kimplah banyu ne alambah-lambah mencep kutah angilene sawah-sawah ngono kae tenan. Nah, mula sa kuwi kudu bener-bener dihayati ngono. Iya, Yung. Tapi hubungannya karo tertib hukum, muga-muga fakta hukum sapa dikane, Yung? Niku Mas Dr. Iwan Satriawan. Nah, karo Mas Sunarno. Mas Sunarno. Ditelpon kring. Wi Ayung. Ki